Mbak Yus, aku lo butuh duit Mbak Yus. 2 juta sing iso nyicil ping 10 Mbak Yus. Walah, aku ya gak ono, Mbak. 2 juta ping 10 bisa. Sopo katene gelem kayak Ya be Mbak Yus, lek ping 3 kaboten aku nyicile. ono koyane Mbak Wiwin paling duwe. Wong dek paling duwe gawe kan. Duwe gawe yo gak diapa-apa bancaan tok. Nyilo iku ae lho. Iya, ini tak pasir tamune wake yo, otomatis buahnya akeh yo. Heeh. Tapi oleh Mbak Yus, aku lemari ngelok-ngelokno Mbak Yus. Apa sampean ngelokno kan ning burine, ning ngarepe kan gak rone dek kan sampean apik. Walaupun burine senengane Ngelokno yo. Iya, jajal ae nyoba. Iya, wis tak coba yo. Iya. Ya wis, suwun Mbak Yus. Iya. Mbak Win, repot ta? Oh, Kak Mbak, apa yang nambik ngomong? Mbak aku kate ngomong. Piye? Cirek, wingi rek tak wasno lho. Tamune sampean lho, wae sing teko yo. Ya iya ta, wong duwe gawe ya kene. Oh iya, padahal gak apa-apa aja sing teko wake yo. Iya, alhamdulillah. Mbak, aku kate ngomong. Aku tang duwe kok Mbak 2 juta Mbak. Aku tak cicil ping 10. Aduh sepurane Mbak, aku gak iso nyelangi. Soalnya duite wingi iku wis tak gawe nukokno dolanane Rafael. Terus sisa duite ya wis tak tabungno nang sekolahan. Jadi aku ya blas gak nyekel duit blas. Masuk se Mbak, sakmune gak ono Mbak, tak delok lu tamune sampean lu wake. Gak ono Mbak, masih tamune akeh kan ya aku tunggal butuh. Tak kayak tuku sembarang ini dan itu. Ya wis sepurane ya Mbak, ya aku gak iso nyelangi sampean. Ya wis saya ngomong. Wis Mbak yo. Yo. Medhi tancene Mbak Wiwin iki. Gak katene aku nyelangi wong kaya ngono. Dipikir aku gak ngerti ta lek dhek ngrasani aku, wong aku lho wis diceritani Mbak Nur. Babah cek kapok kon.